menawi makaten kula nyuwun pamit Ibu. Kula nyuwun tambahing pangestu. Lan kula nderek titip anak kula iku tasih wonten guwa garba. Benjang sampun ngantos paduka siya-siya Ibu. Rewat kotra-kotra tundha yen pitik kalawu bendha patupate kula lanang nanggung nang tak dung dang dung gong. Olamu telang-telang anu mbayangke Ndara Gatut kok. Oh wis ganti adegan. Kok ngarang jenengan iki mau kok. Lho upama kowe iki ngeling-eling perkara lelabuhan. Jiwa kusumane Ndara Gatotkaca jaman dadi srayaning dewa. Lho aku ku ya melu lah-bolabet lho, Truk. Patine Sekipu kae sapa? Ayo cetha Ndara Gatotkaca. Ayo sing nugel gulune Sekipu Gatotkaca. Sing motol kerise aku. Wong ora tata. Kowe karo aku ayo sing perlu iki adol donga muga-muga ndara-ndara bisa unggul jayane. Iki dudu perkarane awake dhewe. Kowe karo iki bisane mung urup-urup supaya ngatetangi gregete para ndara-ndara oleh kepengin golek bebener karo golek keadilan.
ndelok perang ae saka kaduan wae anggepi kaya kowe iki iso nandukake gaman. Kyai Prabu Duryudana. Wonten pangantika ing ngadhawuh Kakang Awangga. Keparenga ing ngraka badhe miterang dhateng dawuh Paduka Yayi Aji. Damel cinyak raos sing manah semusul wonten ing Madyalaga Tegal Kuru. Mongko sarwi ngagem busana sarwa seta Yayi. Baya darunanipun menapa Yayi? Kakang Awangga. Gelar Senopati kula pundhut wangsul. Ya sumulih jumeneng dados Maha Senopati ngisas para Pandhawa. Yayi. Ora mboten sisip pamireng kula to Yayi? Mboten. Kula iki badhe sumulih Senopatinipun Kakang Awangga. Kula dereng mundur saking Pancabakar. Nanging cehna kaprawiranipun Kakang Karna ketingal boten tulus. Prasetyanipun Kakang Awangga mengabang-abang lambe. Jebul kula sampun saged nyuraos Kakang Karna mateni Paman Kerpa. Lukunipun namung badhe nglabuhi dhateng lamisanipun Kakang Basukarna. Oh, Paman Kerpa. Kowe wong bodho. Kowe wong luku. Kowe wong temen. Ning kowe sia matimu diku banten ancik-ancik mukti. Lho, mangke rumiyin Yayi. Pripun? Kula lenggana dipun wastani jejer dados cecunguk pangloro ping para Kurawa. Kula suthik dipun cubriyani dening para Kurawa.
Sebab menapa? Mursid kula dhateng Paduka Yayi Aji menika wau kula bandhani kanthi kutah getih kula ing pungkasan. Buktinipun kula sampun majeng wonten Pancabakah tur kula aturi ngangeti bilih kula menika anak murid Resi Bargawa Yai. Bargawa apa? Bargawa iki diperintah kon mateni mbokne pateni. Bukti Kakang Karna. Gatotkaca iki mung tiba prunan. Bukti Kakang Karna bendung pengamuhipun Gatotkaca ing kados banteng tatu. Kula ngertos Kakang Karna kagungan panah kunta pusaka andelan. Ning pundi kangge ngayomi barisan Kurawa iku sampun kocar-kacir. Yayi. Nuwun sewu. Pancen kula gadah panah kunta. Menika pusaka andelan kula, Yayi. Ning sir kula Kunta Wijaya Ndanu menika wau badhe kula ginakaken menawi kula sampun kelampah ayun-ayunan perang kaliyan adi kula Janaka, Yai. Menika perang wis paten-patenan. Ora ming utak-atik angen-angen. Kula menawi Kakang Karna nedya netepi prasetya. Dalu menika kula mundhut pecahipun Gatotkaca. Oh inggih, Yai. Inggih sendika dawuh, Yai. Mugi kaseksena mboten ngantos gampalan wanci, mboten ngantos biar gagat raina. Abiyantara kula sampun nyangking ndasipun Gatotkaca, Yai.